Mas Denny to iki. Tukang drak to. Kok roh ya? Leng karo aku wis pelek kok mantan lanang karo aku kok. Masa? Lha iki dhek ngenane melayu perkara drak lho biasane ngangkat dhek jenenge ngangkat ban ngarepi 5 menit lah aku sak jam ngangkat kuat to. Umo. Saestu, Bos. Kok ora geblak kowe? Kecantol pagere wong. Apa yang geblak kowe kecantol pagere wong. Sak jam iki mergo ora ana sing nulungi. Ora ana sing nulungi dadi kecantol pagere wong ngono ae ditulungi akhire ning UGD kok. Niku ngoten niku. Didongakne Bos mantene. Heeh. Sampeyan wis ndongakne purung? Wis nang. Dongakne piye? Muga-muga aja pegatan. Lah, matik sithik men to dongane sampean iki larang-larang dongane sithik. Lho, saiki timbang pengantin iki didongake, muga-muga pengantene saling sayang menyayangi suakuna mawaddah warohmah diwawa ning wekasane pegatan kan ya percuma. Karo meteng. Ono kuwi. Maksudnya piye? Maksudnya ndang oleh lahir duwe bayi iki lak lanang dadi soleh lak wedok solehah lho Bos. Sakinah mawaddah lan warohmah. Insyaallah uripe iso berkah. Jenengan tangklet kula lak ngoten niku. Carane piye urip dadi manten kudune piye lak kula ndamel mo 5. Mo 5 apa wae iki? 5M. Wah, 5M. Manten niku Mas Denny niki ndamel 5M. Mlumah murep mancep mlebu metu. Aja rusuh tak gedhek ndasmu. Hah?